malih kalian kula dinten iki ing channel YouTube Ahmad Fathul Amin. Dinten iki kita badhe sareng-sareng sinau ngengingi bab legenda. Nah, legenda menika napa? Tuladanipun kados pundi? Dinten iki kita sampun ketekan tamu ingkang mangke badhe nerangaken legenda nika napa, tuladanipun kados napa. Nah, tamu menika sampun rawuh menika Ki Ahmad Puncaket. Sugeng rawuh Ki Ahmad Puncaket. Sugeng rawuh. Ki Ahmad Puncaket sehat nggih? Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih, langsung mawon menika Ki. Dinten iki kita badhe sinau bab legenda. Nah, legenda menika menapa Ki? Oh nggih, legenda nggih. Dados saderenge kula nerangaken legenda menika napa, perlu digatekaken rumiyin. Bilih legenda menika salah satunggaling jenis dongeng, yaiku dongeng manut isine. Nah, dongeng manut isine ana ing kasusastran Jawa menika akeh banget. Tuladane wonten dongeng lucu, wonten fabel, wonten malih parabel, lajeng wonten legenda. Nah niki wonten sage, wonten mite lan liya-liyane. Oh, kados niku. Berarti legenda menika kalebet dongeng nggih. Nah, kang namine legenda utawi termasuk dongeng menika ngandhut unsur-unsur kang wigati. Nah, unsur-unsur kang wigati menika kaya alur, paraga, latar, lan tema. Alur, paraga, latar, lan tema niku jajan napa niku nggih? Kula niku mboten ngertos. Oh, sanes. Niku wau sanes jajan. Mosok alur, tema, paraga menika jajan sanes. Alur menika kadadean prastawa ing cerita. Nah, alur niku jenisnya wonten 3. Wonten alur maju, alur mundur, lajeng alur campuran. Kang kaping kalih wau paraga. Paraga niku napa? Nah, paraga menika cara basa Indonesia tokoh. Tokoh niku wonten tokoh sae, wonten tokoh jahat, wonten ugi penengah. Lajeng wonten nomor 3 wau latar. Latar niku panggonan wektu. Dadi panggonan cerita teng pundi, waktune kapan niku kalebet latar. Ingkang sekawan menika tema. Tema niku undering. Oh, nggih. Nggih, alhamdulillah insyaallah pun ngertos nggih legenda menika napa. Lajeng kados niki sampun ngertos pangertosane legenda, sakniki tuladane legenda niku kados pundi? Oh nggih, niki kula paringi cerita legenda nggih. Tulung digatekake sing temenan. Yaiku legenda dumadine Kutha Karanganyar. Sami ngertos nggih Karanganyar? Nggih, Karanganyar menika salah satunggaling kabupaten ing Jawi Tengah. Mapanipun wonten ing sisih wetan. Nah, cerita legenda dumadine Kutha Karanganyar menika wonten gandeng cenenge karo sejarahe Raden Mas Said utawa sing kawentar kanthi sebutan Pangeran Sambernyawa. Nah, nalika Pangeran Sambernyawa menika perang nglawan Walanda. Walanda ngertos? Iya. Walanda menika Belanda. Taun 1700-an nalika perang lawan Walanda menika Pangeran Sambernyawa nganggo siasat perang gerilya. Nah, diceritake ing sawijining dina Pangeran Sambernyawa saperlu badhe tapa. Terus Pangeran Sambernyawa niku badhe bertapa. Wonten tapa niku Pangeran Sambernyawa menika angsal wangsit oleh ngimpi.
Pangeran Sambernyawa niku ngimpi oleh wangsit lumantar manuk derkuku. Manuk derkuku niku manuke aneh. Diarani aneh amarga munine niku sapa mangan aku bakal dadi luhur. Sapa mangan aku bakal dadi luhur. Nggih. Terus aneh. Biasanya manuk niku kan paling cuit niku mboten. Manuke munine sapa mangan aku bakal dadi luhur. Lajeng sawise angsal wangsit menika Pangeran Sambernyawa banjur budidaya goleki sing arane manuk derkuku niku ana ing pundi, ku digoleki muter-muter nganti tekan ing padhepokane pendekar wanita kang namine Nyai Dipo. Nyai Dipo niki nggih sami pejuang, nggih sami seneng tapa. Nggih. Nah, dumugi ing padhepokane Nyai Dipo, Pangeran Sambernyawa menika nepangaken bilih piyambakipun menika namine Raden Mas Said ingkang ajejuluk utawi biasa diceluk, biasa dipanggil Pangeran Sambernyawa. Nah, Nyai Dipo kaget banget. Semandan ora percaya terus niku. Nyai Dipo iso ketekan Pangeran Raden Mas Said. Lah, ing mriku Raden Mas Said cerita datang Nyai Dipo bilih dheweke menika nembe angsal wangsit kepanggih kalian manuk derkuku kang duwe muni aneh utawi suarane aneh. Nyai Dipo tambah kaget malih. Nah, pas kalaresan Nyai Dipo nggih kagungan manuk derkuku. Nyai Dipo menika langsung cerita tentang asal usulipun manuk derkuku sing munine aneh niku. Miturut critane Nyai Dipo, dheweke menika oleh manuk derkuku lewat suara-suara gaib. Ana ing wit jati ngrowong. Nah, saking niku banjur Nyai Dipo ngopeni manuk derkuku niku. Bar diopeni Nyai Dipo nembe ngertos nek manuk niku aneh, saged muni sapa sing mangan aku bakal dadi luhur kados niku. Nah, sawise niku miturut wangsit sapa mangan aku bakal dadi luhur, akhire saking izin saking Nyai Dipo, manuk derkukune Nyai Dipo niku disembelih dening Pangeran Sambernyawa lajeng didahar. Lajeng Raden Mas Said utawi Pangeran Sambernyawa niku maringi jeneng padhepokane Nyai Dipo niku diwe nama, diparingi jeneng yaiku kanthi nama Karanganyar. Maksudipun jalaran ing papan niku Raden Mas Said utawi Pangeran Sambernyawa niku pikantuk pawarta anyar, oleh berita anyar, oleh wahyu anyar tentang manuk derkuku sing munine aneh niku lan kedadian temenan. Sapa sing mangan niku bakal dadi wong kang luhur utawi wong kang sae. Nah, panggenan niku namine Karanganyar sakniki dados kabupaten kang mapan wonten ing Jawa Tengah sisih wetan. Kados niku salah satunggaling tuladha legenda, yaiku legenda asal usul nama Kabupaten Karanganyar. Pun ngertos nggih. Nah, alhamdulillah matur nuwun sanget ki kita sedaya sampun mangertos napa menika legenda lajeng kados pundi tuladhane. Kanca-kanca sedaya sampun ngertos nggih. Menawi sampun cekap semawon video niki pepanggihan malih ing minggu ngajeng insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.